Edi. Iki dapat kabar. Dapat kabar Mas. Ayah Nodeng. Nodeng meninggal. Bapak Nodeng itu jadi umurku tipe ku coran ya. Iya. Saya tinggal tak siap. Ini lewat ini bos, lewat Sumber Galeh bos. Mas Gala soalnya lewat Iso. Jalannya dia betul pol gua sama mak pol. Semoga ya swarga langgeng kayak diterima amal ibadah Kang Jan. Amin. Kang Jan wong apik pokoke. Wong menengan, wong pokoke wong meneng. Ya aku jaga sia, mugi-mugi swarga langgeng. Banget. Amin. Itu perjalanan metu Sumber Galeh. Dia bengi kan nar blonjo lah krungu kabar nek Kang Jan meninggal iki aku setengah loro. Dikabari adik-an Nodeng Anto. Terus aku ndelok statusnya wong-wong. Terus gak sido blonjo. Pak sunge ngebel dikira aku gak krungu terus. Wis Pak wis arep berangkat. Metu Sumber Galeh bos. Eta Narastar. Ulang arah jati. Jalan tuh ngeluar ini gitu bos, cor-coran. Jalan luar ki cor-coran. Ki Mayanto, Moro Mayanto, anak Kang Jan, adike Nodeng. Kalau tak lanjut sampai sedak desane Nodeng perjalanane. Jalannya asprim ya. Temen kode karo dhewe saya. Oh, di tapung lah kadang mapenya kelana lerang itu. Mamane kuas. Oh itu loh, jadi satu hari datang dulu. Hah? Datang dulu. Nyapa? Hari bangun dulu. Denane Josop dhewe kan. Iya. Josop. Langsung. Langsung dibangun iki. Iya langsung. Oh, gitu bos. Hasilnya nek demo iki. Karena banjir kan lompat terus. Oh, ngono. Ya sing ugel kayak gitu ya. Kayak sedangan metu. Iki menuju desane Takno iki. Nah, desa jam 4 nggak lagi anu teko Tanjung. Terus jam 6 Pak Engkene jadi wis teko jalan. Ya bulan. Anu ya bulan. Ya, ini. Ya. Wis sampe mau dicek jagung.
blok ini ki wis dicat jangkung. Dikira aku ngerendeng tuh pada santai. Iki kayak ngene jam. Biasanya lebih protes santai. Soalnya masuk terus ganti mobil pas lagi. Udah kayak anak lah alon-alon. Mas bener sih. Tapi cerah tuh menak telane Pakno. Kenapa? Termasuk menak ki. Ya depak Kono kerja lagi. Kono nemen. Tekan ning desa, Gus. Ya, kok video nanti lanjut ya. mengucapkan pun Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Lalu disebutkan yang digunakan makan kesehatan kesabaran keadaan lahir batin ketenangan lahir batin dunia dan akhirat Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ala Keblok anu keblok itu ndawuan. Siapa tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetot, oke bos. Jadi iki aku setelah takziah Bapak Nodeng iki karo Wawa, anak Mas Eka, Karimun Gundreng. Sing saya gak tahu muncul ya, Bin. Gak tahu muncul atau kita. Bahan apa? Lho. Mbane Widodo. Sana mbon, Mon. Iya. Lagi belas biyen penggane unyak-unyuk ning Ronan. Belas. Campur Widodo. Tapi ndak wis duwe gandengan, Mbah? Urung. Nek gandengan dibilang. Toper kalau Widodo. Pas ki karo Topa. Ki aku wis di WA terus e. Zaman berkatnya ya, Pak. Wis tak nyepil, aku nyepil. Lah Nyepil kilo nyepil. Lah kok sok kepelapisan minggu malahan. sepil gitu. Loh, kudu sepil. Ora wae krung-krung dhewe tuku motor Satria wae. Ya iya toh. Weh, ya iya toh. Mas Satria cinta ya. Weh, tenan motor Satria mbiyen tren-tren Satria wong edok kuwi langsung klepek lho kuwi.
Ora satria ra cinta jan. Mosok rasa Satria Ra Cinta. Lho. Di ngono pas kuwi aku tak siah ning Bapak Nodeng. Iki karo Mas Eka, karo pengen lewat di Lewat Karangjati kono kok. lewat Karangjati. Heeh. Lewat Karangjati. Oh, wadepal meh bingung. Lah nyapa mega metu warung alor. Gak iso. Mbah, Dicor. Masa gak kena berarti? Aku pertamanya metu kono, tapi nek awan ku gak iso diomongnya aku. Oh, kok gak iso nih? Gak iso mergo ya gua semain odeng lho, main odeng. Iya. Enggak kayak nekat metu kene ya. Ngene? Ngene gede yo yo. Kene Abdul. Abdul. Sekolah Abdul. Ane metu kono metu lho. Ada mau. Mulai kan Ya, pokoknya nekat. Tapi masa gue kesatmu? yo yo Delok delok yo yo. wekan jere. 60 lor lho. Ya tapi kayak ngomong ini sing iso jadi. Iso Metu kono. Iso, tapi yo nekat. Iso mlaku. Metu pancur pitu malah ada ora, Mun? Ya. Mun. Malah ada. Aku kok 60 no. Karangjati ya. Iso. Iya, malah ada tuh pancen tretan. Ya iya tau, bener metu pantul pitu metemu kayak Hubungan kelangon kene. klangon lho metemu. Malah tuh kene kan ndang. Balik anu. Bener metu Kulon nak sedang. metu kula. Gue biyen itu keluar. Topa mengkel ning dalan iki nyiseng. Coba ya. Dan golek kali sak sesan tok. Ben kali kita anu aku ben kali tak ndek ibaran banyune. Lho. Lah nek kali penggolek kali loran yo kata kok golek banyune. Nek kene kalah ngene iki lho dak ini. Lah banyu Kali lho. nyembuang kuwi. Wis nggo cek das ngene numpak motor e. Telu topak e. Anggere nek banyu nyembang tak ajib banyu. Klepek ning kene aku. Karena apa wih kresek kan tau kon gua ning kene ngono. Arep kuwi enak banyu ndak tak ses ngono wis. Kan lewat jembatan ada tin. Sampai Takon iseng ning katok to, ngerti ketek ning kali. Lah ya kan duri kan bisa. Lah nek ning kali lor, katak pakai banyu. Enggak enek. Ora enek. Kalane gede jane. Misale banyune ora enek. Banyu paling ngonger. omah jejak guyon cek buantar guyon masa kok kono kan wis gak Wis gak kena jak guyon. Tapi wis ngising muro. Anggere ngene ndas tola telu ngiti kali. Muatan tinggal sajen ning anu jembatan. Motore. bangun iki ya Gue anu apa toh? Enek beras putih karo beras kuning karo. Iki dashboard duwike. cadan. Manten. Berarti iki opo? Mantenan. Jutaan. Godhong dibungkus godhong gedang. Kan dashboard ku to. Lah ndak sih. Wedi to, Bang. dulu kita dari gebakulan ya lingak Dashboard malah macet. Tak buka ya tak delok. Di ngono bagian ceritane pada siang ini Nodeng, anu bapak Nodeng mampir ning omahe Rimun. Rimun ki kancane bawa dikone cacah ki mbiyen sik ubyak-ubyuk ning Yalah lah. anu kan. Ning waduk iki anu biyen macet ki wong gendaan angger wewi ya ning waduk iki nek minggu kan rowa men wong gendaan pakai terjeru-jeru alas iki. Nah, ngombe ning kok pinggir sandal drujuk jiko RW ya bisa duit duit gak duwe. Sandal tak gowo. Tapi tahu moto lo tahu mbok foto terus mbok dendeni mbok kirim nang wong tuane mbok bene. Gak tahu. Gak boleh ini. Malah gak oleh. Ono nek tahu terus Ya wis ngono kuwi. Ini nggih ngeden-ngedeni tok, mate ben gak buahan ning kono lho kuwi. Lah yo. Gak kuwi intine duit ya pun. ngapain ngombe duit kurang Mate anu ndak. Arep ngombe duit Tahu, kurang. oh terus kono apa? Jalur gentan ngono tae tahu. Apa cah akeh ya, Mun? Cah ndi? Cah kenti. kenti barang ya Cah kenti barang akeh, cah kenti, cah kene. Lah iya tak sawari kan caloro kan calon iki ngeri-ngeri ngeri ya. Nek Duit teh. jadi kamu Gak duit duit. nyamate terbangane dijujur di leh genti jadi kamu Sendal. Ngene to. Sandale digowo lagi duit duit wae. 20.000 ya ini arep ini tampani ya Biyen jaman biyen. Biyen wis sowi iki. Iya, aku jaman biyen sering sering aku yo nang waduk kono yo seneng aku yo ngono kuwi golek wong terus wet mauni terus apa kuwi to. Tahu. Mas iki gak enak saiki. Saiki wis sepi gak enek gak koyo biyen. Iki kan hotel yang anu kono ning ndi sarangan aja.
Gak gelem Tapi terus. mau saiki pindah rono apa? Pindah rono nang ndi. Aku wis sing kewakil dia kuwi lho. Duit e. Gak di duit. Sendal iki. Sendal gowo tak gowo. Malah mending di duit. Betul kayak duit sadar pakai nona. Tak kena nek. Orang mulai jadi orang mulai. 20.000 ya. Ramlai dia jadi seneng ramlai. Ya nek ora tau tak Twitter wis. Wis oleh. Andane cawak kowe mondok sen sambuh. Tapi gak tahu ya nek cuma jadi agak kayak ini tak anu Gak. belajar setan loh baru dari gentenan loh. Lah sama ini ya tuh bagi korne ngono lah sama ini kan kuwi ya. Ana namanya kan yo ngono kan mlete dia. Pakai sabar. Boleh berempat wis ngingeti wong wis loro enak. Ngingeti loro kayak. Wes, ya. Di mana bos kengke ceritanya tak siap, muka-muka swarga langgeng untuk Bapak Enode. Amin. Amin. Di mana pandane tak kira makane bos pokoknya sekian dan terima kasih ikuti video-video berikutnya. Di salam asal, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.